aku takon wis kelas 1 SMA. 1 SMA. Yo berarti padha karo si Lintang Kairo. Anu, iki terus terang iki karo wong tua kudu terus terang ya. Nggih. Wis duwe pacar apa durung? Urung ya, Pak Dik. Urung. Apa ora iman-iman mbok gurke? Apane? Atimu. Malah bocah seusia segini itu, di usia segini itu malah selerane itu yang lebih tinggi. Biasanya luwih tua. Ah iya. Aku ki jane ki seneng lho karo wong-wong sing wis tua-tua kaya di umur 50 ke atas. Lah mbok karo Mas Gareng. Kowe iki ngopo? arep diterak sepur. Kok iso diterak sepur piye? Saka kono ki alus bareng tekan aku muncul kowe. Kuwi trisik. Kuwi ya. Oh, kirek. Wah. Trisik. Trisik nek cara penari ngono ki lho. Wong kok senengane. Ah mula to sok meneh ki aja sok ngombe panas karo anyep bareng anyang-anyangen to kowe. Ngopo kok anyang-anyangan? Ngene iki. Kuwi menake jarik Oh, ngono ya. menake jarik. Aduh. Selamat malam, Nduk, Mbak Niken. Selamat malam Kang Mas. Sehat Bayu. ta? Alhamdulillah pangesune panjenengan pripun kabare panjenengan Kang Mas? Alhamdulillah sehat. Minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Salinan Tibos piye? padha-padha. Inggih Kang Mas, kula sing Dan. tasik nem kathah Nggih. lupute ngapunten dereng saged teng Solo. Ora apa-apa wong jenenge panjenengan jek sibuk ya kudu dirampungke gaweane. Injih, Bakune dijaga alhamdulillah. kesehatane nggih sayu. Inggih Kang Mas, ya ampun pun dangu kula mboten kepanggih panjenengan. Wah, aku wis ngarep-arep kapan to ketemu karo Nduk Niken kuwi? Lah, Lumantar Pak Jun kula karo sampean iso ketemu alhamdulillah. lillah. Kula jane nggih kangen sangat kalih napa Mbah Hanom. Nggih, ning niki Nggih. simbah durung dereng kepareng lenggah. Sok Wah, ngat- muga-muga iso ketemu meneh. Wonje alhamdulillah nggih Nggih. mugi-mugi saged panjang yuswanipun Mbah Hanom nggih Mas. Amin. Amin. Kula najan Dungane. kangen eram karo panjenengan apa malih kalih Nanda Salindri niku kula jan kangen banget Tek. Nada salihu, ayo. Aku lah mau lho Mas. Jan Pripun? niki mau kula ana bunga lho Mas saiki Bungane Mas. apa? Bungane apa cah? Kula tas napa jenenge tas Lagi lenggah teko. ta nggih ta. Lah aduh ini apa? Wis alal bialan karo Bayu. Iki luwih tuwa. Sabar innallaha masobirin. Aku dudu sobirin, aku gareng. Wong iki gentenan. Gentenan piye? Mbah, ngeten lho Mbah. Kula niku kan piyantune kan nggih alus. Ah. Alus. Dadi jenengan niku ampun grayah-grayah ngeten niku namanya aku- tidak sopan. Oh, iya, no. Itu namanya penghinaan. Lho, aku grayah. Aku sebagai wong wedok gak oleh digrayah-grayah ngene Lho, iki. aku grayah. Sabar. Sampeyan kudune ngenteni aku. Engko lek wis aku mari omong lagi sampean kok tak salimi. Ora terus sampean grayah-grayah ngene iki. Wes. Aku sebagai wong wedok ora trimo Mbah, mbok ngonane Ya, Mbah. kowe ora trimo. Kudune iki awak dhewe iki saling memaaf-maafkan. Mulih. Ngapa kok nesu ki ngapa? Bojoku ora tau nyeneni lho, iki bocah iki kok trincil kok kaya lampor. Kuwi ora nyeneni kuwi ngelingke. Minal aizin wal faizin, Nah, mohon maaf ngono lahir toh. dan batin. Ah. Muga-muga sampean sing tuwek diparingi umur sing cekak. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah umur sing panjang. Apa? Iki upama ora anakku no tak bacok tenan. Urusane iki apa? Ora wis tuwek umur cekak iki. Umur sing cepak panjang umur. Cetak panjang umur. Sampean ki sudah rungon berarti. Lah iya. Loh, Sepurane lho Mbah, ndek wingi jenengan apa nyebar undangan aku ora iso teko asine kuwi mau aku arep teko. Niki kan anake bibar napa? Putrane bar dadi manten. Nggih, dadi manten. aja teko, Sepurane lho. aja kowe aja teko. Lah ngapa? Iki wae ora teko iki. Salahe kudune nek arep dadi manten arep mantu ki kudu ngabari kanca-kanca selone kapan manut karo kancane, ora sak karepe dhewe. kudune Ya kan ya, ya kan ya. Kudune Tosik. Lah, Tosik. ora terus sak karepe dhewe. Kok Gaya sik, acara kok sak karepe Cara dhewe. ngendi? Lah aku kan Wong yo cara ngendi mantu kok manut tamu cara ngendi? lah ben tak tekani kok. Wes kowe ora teko ora masalah, sing penting nyumbang ngene. Ya. Ya tak sumbang wis. Pokoke Wis, ora- angger sampean cepak baskom tak sumbang. Ya sok wis.
Iso lek sampean anu tak sumbang dekor wis. Kok sapa? Sampean. Kono baskom kowe dekor. Heeh. Sapa sing arep mori putih iki sapa? Ya aja nesu ta, aja nesu Aku ta. mas aku kompak kan. Aja Kono, nesu ta. kono kok nyambut gede. Wong tuwa nek nesu ngono ya aja ta. Ora, Aja digelani Cahayu. Nggih, Kang Cedak Mas. ana menatine rada anu. Inggih ayo Pakde didongakne dhisik. Iki acarane apa? Embo. Alah, kena halal bihalal ya. Halal bihalal Nggih. apa Mas? Niki halal bihalal keluarga ageng Pak Jun kalian warga Kedung Salam. Kedung Salam. Nggih. Kedung Salam. Bapak sinten? Junedi. Pak Junedi. Bapak Junedi. Pak Sando. Iki bocah iki saratane elek. Apa? Ayu-ayu senengane utek-utek kuping, utek-utek irung. Angger bar kuping terus irung, apa ora mambu we? Lah jare sapa angger bar kuping irong? Loh, Lah lah bar kowe. kuping mesti lara. Weh, Malah saya. mikir Malah saya nemen. wiwit cilik gilani saya. Ya ora to. Wah kok Dia yo ngono kuwi, cilikane lah ipel-ipel lemu ngono petuk aku. Ah, pandekaran. wah kok Ngono ngejak salaman aku kok ora iso kok. Ning iki pancen yen ikan iki spesialis. Bocah apa? iki Dokter spesialis. Amin. maksudku ki punya kelebihan. Oh nggih. Nah, kelebihannya karena memang dari kecil dia sudah gula mentah bab lelagon apa wae. Nggih. Nggih. Mila aku nyuwun tulung karo adhiku Niken awit dinten menika penyuwunan saking Pak Junedi Mbak Niken berduet dengan Pak Panglima. Nggih. Wow, Nggih. Pak Panglima. Menika Bapak Majen Nggih, Susilo, monggo. Panglima Divisi 2 Kostrat. Pak Sus, Monggo Pak Sus, pinarak wonten pemanggungan Pak Sus. Monggo. Boten ngirangi penghormatan monggo kersa. Monggo. Iki Tintingane Mas Sigit, aku tak golekno. Nah. Monggo mriki. Monggo pinarak Bapak. Sabang di barat, Merauke di timur, masuk wilayah Indonesia. Aman dan tentram, sejahtera damai, itulah maksud Indonesia. Sadarlah, sadarlah, aku ingin damai. Sadarlah, sadarlah, aku ingin damai. Irian barat, Irian barat, Irian barat, wilayahku. Irian barat, 2 kali cok, lupain. Irian barat wilayahku. Sabang di barat, Merauke di timur, masuk wilayah Indonesia. Aman dan tentram, sejahtera damai, itulah masuk Indonesia. Sadarlah, sadarlah, aku ingin damai. Sadarlah, sadarlah, aku ingin damai. Irian barat, Irian barat, Irian barat, wilayahku. Irian barat, Irian barat, Irian barat, wilayah. Alhamdulillah. Mas Gareng. Wah, malah dipun dampingi Pak Jun. Wah. Oh, Pak Jun Mary, Pak Susilo nyanyi, beliau juga ikut mau Pak nyanyi. Jun nih yang mana? Ini beliau. Karo sing nimbali kok ya. Pak Jun yang ini. Ya, ini panglimanya, Pak. Oh ini panglimanya. Kleru. Astagfirullah, bener sing di. Kowe ya ora iso to? Pak Jun iki. Pak Jun Nggih. iki. Iki Pak Sus. Oh iki Pak Jun, iki Pak Jin, Jin dan Jun. Iya. Iku nek kuwi ora jen nek kuwi iblis. Aku Lah. wegane mlebu kendi lho. Niki wegah. berarti Pak Panglima. Nggih. Waduh Ora. hotote. Alah. Ngopo lho nikah iki kok senengane kok. Lho Mas, kaya squishy lho. Kok malah kaya bulanan. Pak Sus matur nuwun kersa ngramekaken panggung dalu menika. Ini bukan masalah matur, Pak. Ini media semua. Waduh, bahaya kita ini kan. Lho mboten menapa? Lho mboten. Kenapa Pak? Anggotaku nonton semua soalnya ini kan. Loh. Enggak masalah Pak, nanti kalau Bapak nyanyi keliru ada yang nyurai biar anggotanya yang maju.
Ya ora to. Yang maju ki ngopo Pak, maksudnya? niki dalam rangkanya itu dalam rangka halal bihalal. Kalau Nggih. ada apa-apa penuh dengan maaf karena masanya masih maaf memaafkan. Oh belum, anggota tolong habis ini tangkap bawa lari ini ya. Pak, jangan ditangkap. Saya akan moro sendiri. Apa marah sendiri? Moro sendiri bos Bosone apa? moro sendiri. Pak Sus, Ya. nyuwun sewu Nggih. menawi pikantuk aslinipun pundi Pak Sus? Kulo iki campuran. Anak kabur kanginan Pak Disi, Pak. Kabur kanginan. Iya, pindah-pindah. Aku SD 3 kali pindah loh Pak Garing. Wah, kreatif. Oh, kalah toh? Nggih. Iya. Oh, ora lulus. Buat saya itu lho, kula tanget Perbatasan perbatasan di Jawa Timur, Jawa Tengah. Jawa Timur. Lahir di daerah Desa Wotsugo, Kecamatan Jatirogo. Wah, pundi Tuban. niku? Oh, Tuban. Wong banter ora jamak kok ora ngerti. Lho mergo Jati ki akeh, Jati Srana, Jatirogo, Jatipura, Nggih, Tuban. Jatirogo, Sakmenika Tuban. ngasta wonten ing tlatah Jawa Timur Panglima. Saudaranya Bang Dunedi. Saudaranya. Jogo masyarakat dan sekitarnya. Amin, amin, Sehingga amin. malam hari ini bisa duduk tertib, aman, nyaman karena kita semua sama di sini. Nggih, nggih. Ya, tepuk tangan untuk Bang Jun ini malam hari ini. Terima kasih. Luar biasa hebat. Nuwun sewu le Pak, Bapak minggah panggung satu pandangan saya tertuju. Apa? Bajunya, Pak. Arema. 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 Aja ukurannya sami kali kula nih, Pak. Iya. Ya ora iso kok gawe malah oversize. Tak gareng. Ini nggak sampai ke nasional kan, nggak sampai ke rumah kan? Mboten. Saya kalau keluar rumah macan. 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 Wah, tadi Pak Panglima kalau keluar rumah macan. Macan, ya. Kalau pulang, Pak. Meong. Oh, jebule padha aku. Gareng ini, aku seneng gareng tadi setia. Nggih. Ya kan, ini laki-laki setia betul kan? Oh, nggih. Laki-laki yang paling takwa ini saya lihat ini. Nggih, takwanu napa, Pak? Takut sama istri tua. Jane iki ngelokke aku apa pengakuan? Nek Yo. mboten Loh, kita tidak Denny takut. Ken ini saya kenal mulai dari kecil, sindian kecil terkenal. Betul. Pengagum saya salah satunya. Iya, Sambil iya. fitness nge-gym itu lagunya Denny Ken yang lagu Ambyar itu. Oh, iya, Makanya Pak Jun tadi bilang, aku udah mau pulang tadi. Ojo, dulur nggak boleh mulai. Ada Niken Salindri. Nah. Bahkan nanti Pak Jun niki ngersakaken lagu yang belum dibuat. Maksudnya piye? Ora sak-sake lho. Ora nyanyi wong rung digawe kok. Pak Dalang. Pak Nggih, Jun Pak itu. Dalang, Dawo. ini nggak adil. Lah pripun? Yang lucu saya, yang minta bayar malah dia. Kan ini. Mboten namung nyuwun Pak. jaket tok, Mas Garing. Pak, dalu niki kula mboten njaluk bayar. Wah, lah kok perwira? Loh, wis lunas kok. Oh. Jangan khawatir, lunas. Nun, Nah, lunas. dari Pak Jun kan lunas. Nggih. Besok ke tempat saya ke kantor ngadep ya. Matur nuwun. Badhe. Wis, nah tekan kono lunas wis ra iso mulih. Enggak, dibawa propos Pak Dalang, ada Oh, propos. Mbak propos nggih, saya setuju. Amun, paling arep digo ajar titis. Nggih. Mboten, mboten. Moga-moga. Nggih, anu napa lagunipun menapa Pak Sus? Saya terserah Pak Jun nih. Pak Jun lagunya apa? Bu? Napa remenanipun? Ken apa? Ya lagu Ambyar bisa ya Mbak Nikan Nggih, gitu. saged. Biasanya ada teksnya, ini nggak ada teksnya nih. Pak, Oh, sik nari apa? Saya dengan Malang ini Apa suasananya enak. Oh, Cuacanya sejuk ya kan. Banyu Langit ya, Hujan. Banyu Langit. Nah, monggo Oke. monggo. Banyu Langit. Nggih. Apal tuh Mbak Nikan? Nggih, hafal, Pak. Mbak Nikan yang nyanyi, saya nggak bisa nyanyi. Saya lebih suka kayak Pak Garing tadi joget aja ya kan. Amin. Lah mungkin masalah sawere pripun, Pak? Itu urusannya belakang nanti, tenang aja. Nggih. Ora Mas aku itu ki ya? gur genahne tok iki anu kongkonane Mas Bayu mau. Ken. Apa? Oh, mboten to, Mas. Aku ora ngono, aku mung WA. Ora ngono. Pokok senengane kok nyandut-nyandut daging waras. Cakot-cakotan syukur. Ya wis, Iya. gak ada syukur ya wis, ngalih kono rasa melu Ayo. ngene. Aku supporter. Ukurannya apa ini jaketnya nih Pak? Apa, Pak? Jaket ukurannya apa? Oh, kalau saya diberi ukuran apa saja saya terima, Pak. Ya, 7 ini- meter, Pak, 7 meter jakete. Mori meneh. Ora kulit 7 meter ki lho, iso nggo kemul. Wah, sirik kowe iki. Oke, nek lagu Ambyar iki lagu. Banyu Langit nggih. Oh, Banyu Banyu Langit. Ayo coba digarap gamelan Banyu Langit. Banyu Langit. Maka. Anu patete slendro sama nggih, Pak. Nggih, ayo jajan untuk Pak Panglima, Bapak Ibu kalian Pak Jun. Matur. Alhamdulillah. Maturun satu kebanggaan
panggung wayang kulit dipun rawuhi seorang Iya. panglima. Amin. Mas Wah. Gareng, Dawuh, satu pertanyaan. Menapa? Bedanya orang tua sama anak muda itu apa? kalau orang tua tuh sudah lanjut usia. Kalau anak muda ya Bukan, saya lihat tadi kalau anak muda aku masuk tadi baunya minyak wangi. betul. Ini jenengan kok minyak tawon, minyak kerik semua ini, aduh. Itu ada japaron, Oh ada gitu. kambu, ada. Jangan tersinggung, jangan tersinggung. Dan- Kita bersama-sama rakyat TNI kuat, betul? Iya, betul. Betul. Terima kasih prajurit semuanya, prajurit yang sama-sama dengan Tepuk tangan untuk rakyat. Terima kasih TNI yang semuanya ya. sudah Malam membaur hari dengan ini rakyat. rukun Matur. duduk guyub, alhamdulillah. Maturun, maturun. Disinilah salah satu contoh di Kabupaten Malang, kecamatan ini merupakan kecamatan yang guyub dan rukun. Ada TNI, Amin. Polri, termasuk Amin. ormas yang lainnya bersama-sama. Mari kita Amin. jaga budaya kita ini, budaya yang sangat baik. Wayang kulit ini milik kita. Jangan Amin. sampai malah diambil negara lain. Beres. Kita sama-sama. Pak Jun, Betul. doakan pengusaha di Malang itu hanya Pak Jun saja. Anjir. Ada Pak Jun yang lain. Tadi saya ngobrol Pak Dalang, Nggih. doakan kalau bagus kenapa di divisi nggak kita tanggap. Kan gitu, nggih. Ah. Mohon doanya nanti ya, insya Amin, Allah. amin, ya. amin. Kita aja terima kasih. Pak, Tapi Pak Gareng jangan ikut, ya kan? Oh, nggih, setuju. Setuju. muka-muka udan terus. Ngopo to kedungane? Ya aku ra katut tok. Propose tetap ya. Iya. Siap. Oh, siap, Pak. Maksudnya kasih baju loreng biar gagah kan. Oh, baju lo, probos, baju loreng. Ayo kasih baju gareng. Loreng kok Oh, gareng. loreng, Ya, terima kasih Bapak, mohon maaf Nggih, ngapunten matur nuwun, nggih. matur Matur nuwun, nuwun. matur nuwun. Matur Terima nuwun. kasih, terima kasih. Matur nuwun. Monggo lega malih Ya, mentaram, mentaram, makasih. mentaram. Turun. Jarweng jarwa. Jarweng matur. Terima kasih. Wah, gareng itu. Ah, Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jan. orang yang selalu teraniaya akan banyak rezekinya. Salah. Amin. Amin, amin. Wah, jan wis diratani kabeh. Ibu-ibu alhamdulillah. Kosek. Apa? Sampean ndeleh dhuwit ning kono gampang ilang. Kok iso? Sing pengen resepe ben ra gampang ilang. Ah, Iki mau aku wis diwenehi lho. pipi. Terus Terus sampe duit ben ra gampang ilang. Sampean ngerti ora? Duitnya tak deleh ning endi? Ora ngerti iki. Lah iki ning kene. Iki resep ben duit ora gampang ilang lho. Arep dimaling ya masuk maling arep ogok-ogok rene ya ora mungkin. Ora duwe. Iki ora nanggok blas e. Lah iya. Lah kayak di oh gini. Ngapa? Ngapa kok malah kiri-kiri ki ngapa? Keri kena udel. Kena udel. Wah, duitnya iki dawane iki sepiro rek. Wis ngate kaya ngono iki lho. Keri ya kayak. Oh, Tiba nikan. iki wis tuwa iso keri bae. Oh, iso. Iya. Aku tergantung musuhnya. Alah. Nikan iki suwe saya pinter iki lho aku. Ayo. Kowe kelas pira to, Dok, sayang? Kelas 1 Saiki. SMA, Pak De. Bayangke kelas 1 SMA sudah melalang buana. Amin. Lah ngene iki lek ora mergo pangestune panjenengan ya aku ora iso dadi kaya ngene iki. Panjen aku mandi-mandine wong. Iya. Ya soalnya mendekati Tuhan. Kudune seneng lho, berarti wong agamane kuat, agamane kuat. Kaya wayang. Wayang ki lek makin cedhek karo dalange iki berarti watake iki apik. Ora karepmu ora ngono cedhak karo Tuhan iki mati ngono ta kowe? Ora, sampean kan wis haji. Heeh. Lah kan dongane sampean kan mesti mandi. Ah, Kan iya. sampean wis di rumahnya Allah. Amin. Ya panjen aku mandi-mandi. Lah. Aja, Ngono lho. aja berasumsi. Aja nesu. Yo, sik iki aku takon wis kelas 1 SMA. 1 SMA. Yo Nggih. berarti padha karo si Lintang. Lintang Kairo. Ah. Anu, iki terus terang iki karo wong tua kudu terus terang ya. Nggih. Wis di pacar apa durung? Urung ya, Pak De. Urung. Apa ora iman-iman mbok gurke? Apane? Atimu kuwi lho. Oh. Masa remaja ikutilah masamu supaya tidak terasa hampa. Kalau saya tidak seperti itu. Di masa muda zaman sekarang, saya tuh berlomba-lomba mencari uang biar masa tuanya itu tidak kayak sampean. Ngapa? Masa tua itu harusnya menikmati hidup. Lah sampean sik nggak kerja. Justru saya kerja menikmati hidup. Kayak Kok iso? tidak hanya mencari materi tapi juga mencari kesemenangan hati.
Oh, golek senenge ati. Berarti ora dibayar ora apa-apa. Lah sampean ning kene jek Yo njaluk yen ra bayaran. dibayar lah atine ora seneng. Lho kan golek senenge ati. Iya lah senenge Dan ati. berarti sampean lek gor-gorek materi. Berarti kan sampean dudu wong seni. Loh. Lek jenenge wong seni kuwi arep ora dibayar ora apa-apa ya, Mas. Aku yang seni ora ning kene ning mburi kuwi ana kamar mandi. Seni kuwi nguyuh nek kuwi seni nguyuh. Wah kok malah warna-warna. Kowe bos, yen tak goleke. Apa? Tak goleke calanang ku iso dadi pacarmu. Ndi, ganteng apa ora? Modale gur nyawa tok sing ngendang jaipong. Iya. Lah yoga. Oh, Lek kae gagah. malah kae dadi mokondo. Mbak Niken berarti kancani Mbak Winong. Mbak kene Mbak Winong, kene Mbak Iya, Winong, iya. kene Mbak Winong. Ayo. Sampeyan iki favoritku mung nonong kae tok. Kene Mbak Winong. Kene, Nak. Ayo. Sik ning laras pelok terus bae. Sepote tunuk gleng wis ya Mas. Apik men kuwi. Tuh. Apik men sepatu kok. Tunuk gleng ngono ya, mending ngono ya. Ya, Oke, ya, kok ya, ditabok ya. bareng ya. Ayo. Ciralu tunuk. Wis ya Mbak. Kok sik kowe wong tuwek-tuwek kok iso manut karo iki bocah lho. Kan iki kan. Dalem, Coba sepatu mau ganti jogeti Mas Garing jogete piye mau. Dah, coba. Ayo. Ayo Mas Garing coba. Ayo, Pak. Iki malu. Dah, baleni. Ayo kan. Tunuk gleng. Mas Gareng. Tunuk gleng. Eh. Tunuk gleng. Iya. Tunuk gleng. Kayak ngerti. Tunuk gleng. Wes. Tunuk gleng. Wes. Tunuk Iki gleng. tak jogeti. Kowe ngerti jogetan apa iki? Apa? Ngetus. Wah. Gan. Mbak Winong di Mbak Winong rene. Sumara ini kan iki lho. Ora ini lho sepatu kok tunuk gelingi lagi iki lho. Apa Apik, sepot? Pak. Ya kene. Waduh jan. Bocah saiki iki lho, ayu-ayu aku biyen kok kesusu lahir ngopo? Apa balik nah? Balik lah, sing tak boli wis ora ono. Loh, ning sampean ki ora ngerti, malah bocah seusia segini itu, di usia segini itu malah selerane itu yang lebih tinggi. Loh. Biasanya luwih tua. Ah iya. Aku ki jane ki seneng lho karo wong-wong sing wis tua-tua kaya di umur 50 ke atas. Lah mbok karo mangun gom kuwi. Kok sebabnya apa kok seneng karo piye sepuh sing umure 50 munggah? Neng kudu anu Mas, nggih rada sugih Mas. Lek ora sugih ya golek ya apa. Oh ya, apa kuwi apa prinsip? Ya kan, dadi ngenteni Ora, dina. kowe iki jare iki penyanyi apa wereng. Golek wong tua ndang mati warisane kok apa ngono ta. Wah. Ning sampean ki pantes dadi walit. Dadi Eh? walit wae, dadi walit. Walet, Walit. walet Sing apa? film-film zaman saiki sing lagi viral kuwi lho. Aku ora nonton filmku ora koyo Ya, ngono. sampean tok maneh ki dadi walit, terus aku iki bojone sampean ki bojone sampean. Terus Ngono lho. aku kudu piye? Terus walit nak niken boleh, ngono ndang. Walit, nek nikan boleh. Tak nak lah sosis walit layu. Sakit. Omong apa to jane? Loh, kuwi film zaman saiki viral lho. Lah jaman saiki aku tonton aku ra kuwi kok. Ndak apa? XX. Wis ora acet. Kene saiki Mas Garing yang tengah. Apa? Tak dapuk dadi anu. Nah. Astagfirullah. Nah, kuwi Bocah iki polahe lho. ya kusik. Ojo lagi semangat iki ngono kuwi. Oh iya. Yo larase pelok sampean mang gandrung bawa nyidam sari gandrung Winong karo gandrung Niken. Iya. Ayo kuat ora. Boyok. Oke, ini Ayo. tugas saya laksanakan karena saya juga seorang TNI. Setiap tugas harus dilaksanakan dengan Apa baik dan TNI? tenan po. Apa Tani. TNI apa? Yo tiru-tiru Pak Susi. Wis rasa ngaku-ngaku ya. Ya pokoknya tugas saya laksanakan. Ayo coba Niken sik, ayo. Sing mang gandrung Niken sik. Duh wong ayu. Nah, kaya apa? Iye, men nggo anu rabuk nyawa. Ora masamu tebu apa piye? Duh, wong ayu. Ih, pengen Pak, pengen. Sapa sing pengen? Kae sing nonton kae ngeleki ditutupi sarung ngene. Ayo. Pepujane ngati. Tegur aku kuat. Wis lunga. Go. Ana wong tua roman malah tinggal nguyuh. Caidian. Kono Ken, terno Ken. Aja ngawur.
Yo. Kaya ngene wong nandang Kae ana rembulan Kang Mas. endi Rembulane ketutupan terap Kang Mas. apa iya apa sing ketok drijimu tok wong kok ora ana rembulan kok duding Lah sing kene iki nyekel mik kok, isane tangan kene. Iya. Apa mung awakku dhewe. Kene. Genti Winong. Genti wino. Kuwi lho. Jangan Oh, dicueki mendadak, iki. jangan mendadak Mas niki wis tuwek latah yayine. Jangan mendadak iki bumbune apa? Hah? Jangan mendadak iki apa? Jangan mendadak iki. Jangan ujuk-ujuk. Sik to Pak Dik, kula Apa? ajeng tanglet. Apa? Niki wau kan niki seduwe kan diseragami to. Niki jenengan nggih diparingi seragam. Apa iso penjahit gawe kaya iki? Khususon. Iki jahitan khusus. Iki wis tak iseni lho iki. Berarti jenengan bangga mboten diparingi. Loh. Bangga no. Aku mentahan no. Malah. Ayo Mas Gareng, ya. Do dewa Jawa Teguh. Winong. Dalam. Tangane gandengen kuwi digandeng Mas Gareng digandeng. Nggih. Jak mlaku Nggih, sayu. mriki. Wah, jan putune ngeterke mbae ning puskesmas ya ngono kuwi. Dadi ben digolekke tombo, ayo. Padune Meri. Aku demek kowe ngrangkul kowe Meri. Ya iki resikone bathine dagelan ya iki. Ngopo? Nadyan anak buah iso demeki wong ayu timbangane bos mung ngelas-ngelus debok nggo apa. Ora pengen sesuk tuku dhewe, ayo. Kok sik apa diacerke to? Tembunge kok tuku dhewe. Kok Ya. kaya Nenoe welasono mring wak mami. Gegere Winong lek ning kene ketok gawedi. nikah iki Gegermu dhewe rene tak tutuhi gegermu dhewe. Tak tutuhi gegermu dhewe. Bojo nom bojo tuwa ora pareng padu. Ajare njaluk adik. Alah. Tak nak. Hah? Tak nak. Ya Sosis walit dah layu. Kulit walit dah kisut. Ya nanti dicangkok lah. Apa to jane iki basa apa to? Yo, ganti nikah. Udah layu. Wis mbok tus karo. Teguh udah layu. Yo. Ganti, kadrung nikah ganti. Yen cedak tansah. Apalane ditukui? Lan ndi? Pindho mimilan mi. Besok kapan? Besok kapan katekan? Heeh, suwe iso lemu to kowe, Nduk. Oh, aja ngono to. Bodimu lho jan kaya bemper kuwi. Iki aku wis berusaha diet lho. Berusaha diet. Iya. Besok kapan katekan? Jejen. Wes jan kaya kendaraan nyalip ya. Lan wong ayu. Ganti Winong. Genti winong rene kowe. Jenenge gandrung ya diparani kok aku sing kon moro. Aku wong wedok kudu moro aku. Tapi wong lanang wis tuwek ra gelem rekoso. Tadi nang Winong. Dalam. Ibaratno kaya kowe goleki batange lho, kowe sing goleki. Lah niku cocok. Upo kira Wis entekno dhewe. Ampun ngambek to, Om. aja nesu. Umpama sira nakudha tanpa prau. Ayo nganggo laras to kok terus. Jangan ngambek. Kok terus nesu ngopo nganggo laras to? Dene aku ket mau dinyek terus kok. Boten. Jangan mungkin lek sugetan ngoten pendek lho. Pendek meneh. Weh Iya. tenan lho. Aku wis suwe ora tau mangan cah wedok lho. Upama Larase sira pendek, Mas. nakoda Nano. tanpa prau
pusat satsara ing Jaladri. Nyik nyam nyak nyi. Nyam nyam. Lah nyapa melo sumbing barang iki. Aku ki latah kok. Walah. Nyidam Saria. Tibane cucur, Babuk. Cucur. Walah, kok latah men to ya? Mara. Buka seluk memanik saka Mbak Winong sik iku gentenan karo Mbak Niken. Monggo. Ya Mbak Winong, memanik. Monggo ayo. Mung sliramu kang dadi mani ing kalbu pindarat katon malelan mengita saeling senadyan anggasan tansah sumandhe Lagi aku mung tansah ngenteni tanpa kat angidam tetes sing tresno kang setuju dadi katalin ning atiku kangen sahat kandang Bablas kira kok jarane ya. Nggih. Garet mendok ati kang bayang yen tandem Oh.
Terima kasih. Matur nuwun. Kowe ngapa? Piye Mas Gareng apa? Ketarik, Mak. Mas itu tuh Mas. Lah kadung aku nyangklen iki ya. Ayo terang. Ayo. Winong lo winong. Ya no. Pasti ramah. Hop, sik. Niken apa kuwi? Celeng. Winong? Jaran. Jaran. Mas Gareng iki kire. Kuwale. Ayo, ndoke kecokot. Apa mulai sing kecokot, Lek? Ngapa? Piye? Ngapa? Putra dalem dicokot kire. Beda dicokot gerene, tak petele. Terus. Lah apa sok kene celeng kene jaran wis gon jathil kire. Ora apa-apa, sing penting iki tali asih. Mbak Niken entuk tali asih 100.000, Winong 100 ini iki. Nah. Ini Mbak Winong. Alhamdulillah, matur nuwun Mas Bayu. Yeay, Mas Bayu. terima kasih. Sehat selalu panjang umurnya Mas Amin, Bayu. amin. Semoga tambah berkah ya Mas Bayu. Amin, amin. Bahagia selalu Mas Bayu. Nggih, nggih. Aku di Ngapa? tali asih. Lah ngapa kok iso njaluk tali asih? Anu Mas, tali kotang mawon. Tali kotak sing duwe Surabaya. Apa tali dadunge kedat. Aku Ayo joget sik no. Kae mau wis ditebusi joget celeng karo jaran. Wong ora enek kringete. Lah aku Bah. karo winong lo keringetan. Adus keringet iki lho. Bayu yen karo wedokan lomo. Kok gak senengane nesu. Karo aku pahit. Wis ora sah nesu. Engko gara-gara tak tambani. Oke, lagi. Mbak Niken karo Mbak Winong gen leren sik. Nggih. Aso. Ketemu ning Patet Songo. Nggih, Mas. Bangune padha kecekele tak dereke.